Welcome to Arifu Video. Selamat menyaksikan. Kalu pada ngucap sopo ikhwat ya abanahu bapak ingsun. Istighfar nyuwun ngapura panjenengan mugi ngapura panjenengan lana maring kita Duno bana ing dosa kita, inane setune kita iku kuna ana kita. Iku khodiina padha kabeh. Iku khodiina padha kabeh. Kala ngucap sapa? Kala ngucap sapa Nabi ya saufa as tau Fimenawa nawo nywunken ngepura ingsun lagu maring Iro kabeh inaus Robbi ing pengeran ing Sun inaus ni Rob wa utawi Rob iku alkhovuu Ake oleh nyepuro arrohi mutur welas asin akho ngakhiraken sopo nabi gopi Lali kae kono kono ist taufir Ila sahhari maring wektu sahur Ni kunatra pun ana iku akro bae para Hal ijabati maring disembadani au ilal laila di utawa wengngen Dino Juma mulai enek Dino Juma ayo rek semayaang sal parek Ya mandi gunak mandi. Sumata wajahu moko budalan sopo Nabi Yusuf ameh Nabi angkup. Ila Misr marin jalan metu sopo Yusufun Nabi Yusuf. Wal akabir lan pira-pira wong gedhe litalkiah drapun opat humeng Nabi Yusuf lan Nabi angkup. falama dakhulu ala yusufa aw ila abawayhi qawala wa qalat misra insa allah aminin falama dakhulus mangsane manjingno sapa nabi yakub ambe ikhwat Ala Yusufa ing Nabi Yusuf fi Misra bihi in dalam umat rope fi dalam umat rope Nabi Yusuf Awa mongkong rangkul sapa Nabi Yusuf do mangrangkul sapa Nabi Yusuf ilahi maring Yusuf sopo abawahi ing bapak ibune nabi yusuf pirang-pirang Gak temu akhire nabi yakub ambek ibu ambek dulur-dulure padha melu kabeh nyambangi nabi tuh mulake orengne katak cekcilike nganti nome disiaosiyo paham rek ya apa utegese bapaknya Yusuf wa ummahu lan ibune Yusuf au kholatahu uta bebekne Nabi Yusuf Bapaknya melo ibune melo bibi wa qala lan ngucap sapa Nabi Yusuf lahum maring Nabi Yakub lan ikhwat Wad khulum malbu kabeh Misra ing nagara Mesir insa Allah men ngersaake sapa Allah Gusti Allah aminina kale aman-aman kabeh slamet-selamet kabeh Fatakhul mongko manjing Sopo Nabi Yakub lan akhwat wa jalasal langsung sapa Yusuf bin Yusuf Ala sariri ing atase Nabi Yusuf. Warofa lan ngluhuraken sopo Nabi Yusuf, abawai ing bapak makne Nabi Yusuf. Ajlasan longgohaken sopo Nabi Yusuf, uma ing karune abawaihi ma'an sartanene Nabi Yusuf. alal al arsi ing atase amben Asariri ditegese amben wa jungkel. Sopo Nabi Yakub ai abawahi tegese bapak makne Nabi Yusuf wa ikhwatihi lan dulure Nabi Yusuf. La Nabi Yusuf Sujad, apa lagi? Sujadan Sujadan sujud apa iki? Sujatan ya. Sujatan khalif sujud. sujuda in hina sujud merkongkong lawa de ajab hatin orang dele badu. ono Opo in hina iku penghormatane abawaihi wa ikhwati fidalika zamani in zaman sanggih bunga e, kepada anae, bapak e ma e bibi e pakli e dulu re ketok nabi yusuf tadi rojo re ya masa Allah ma, wes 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 wa kolalan <muluk> ucap <academics> sahabat nabi yusuf ya abadi hada tak wiluru ya min ka bluk ja ala rabbih katon wa kala ngucap sapa nabi yusuf ya abati hubapa ingsun hadha utawi iki wa akhiru iku utawi luru ya ipene ingsun mingko bluk saking sadurunge takwil koja ala temen teman dadhekna ing ruya Sa parabi pangeran ing hakon Kelawan hak bakot angsana teman-teman gawe bagus apa robi bi ing engsun mun won jenenge wong derajat derajat masih dihina kaya apa entek-entekno dibuli dibola dibel apa kono dewapakno ae tetap akan naik derajat. Oh jenenge derajat pangkat iku to Gusti Allah. Paham rek ya? Gak peduli wong hin, wong iku gak duwe derajat. Enggak duit derajat. Ombol-ombulno, oh, lemen pasangan gendera 100 kg. tapi nek genut genut derajat sanjung sanjungan tetap melotrok nanti melotrok gue ya eh oh, melotrok gue ya eh oh, melotrok gue ya melorot ya melorot Dia ulu no tetap gak muluk. di sanjung sanjung tetep gak semulu junjung lembre nglembreh, nganti nglembreh nglembreh. nglembreh mundak kejelik konku. kejelik boleh petik kesendal boleh. kada. ka isa nak ka masalah ong kabeh iku teko Gusti. gak e... perdulikan dihina kaya Dih. apa. dihina diinjak diapano. tapi nek gusti Allah ngerasak no derajatmu Mungga, tetap mungga rek Tetap Mau mungga. mungga nak Paham ah? Kan gak usah cili hati Sing penting Kowe kabe berbuat baik Terhadap siapa pun Paham nak ya No, oh, no rek gak usah cili hati Wakot asana teman-teman Gaya bagus biing-ingsun Ilayah Maring Engsun Id Akhroja Ari Kalaningeto Akan Sopo Robni Minasi Minasijeni Sangking Penjara Lam Yakul Orang Ngucap Sopo Nabi Yusuf Minal Jubi Sangking Sumur Takriman Kurnomulya Akan Li'ala Tahojala Dharapun Supoyo Ura Isin khwa tuh dulure nabi Yusuf Nabi Yusuf gak gelem buka sejarahe nari kok onok nggene sumur mung nyeri tak e pernah di tahan opo ga tak no takriman li alatahjala ihwa biar tidak malu saudara saudaranya elee tetap itu tuh, tuh eh. yang sudah ya su. dan paham nak ya ambek sopai rek ya Kausa usah dibuka buka elee eh. ambek sopai yang sudah ya sudah biar yang lalu ya, sudahlah lalu mari ke depan kita lebih apa nak Baik, paham mara ya? Ngunul, wongat ini jombor ya, Ngunul, wongat ini jombor ya, Kau onok dendam ya, no. kau no dendam ya, Tunggal lagi ya, no, Tetep, kau onok dendam, Senyum, Ngunul, Wajah alam, Teka sopor, Bikum, eng, siro, kabeh, Minal na tatwis saking alas albadia tegese alas membati anazaha saking sawuse ento gawe rusak afsadang gawe rusak sapa asai to setan baini wa baina ikhwati inna robbi latibul limaysa innahu alimul Um, an Dan rusak ya. Anjaan rusak, afsa rusak, sopo asai tonu setan. Hai ini antara setan iku ono loro ono saya Sayatinun saya minal insi ambek saya tinun minal jinni saya minal insi setan sing arep cilok setan sing arep sempol sapa rek manungsa nang arep kowe iki ta rek iyalah ayo gak berbuat elek iku termasuk jenengnya jenenge apa rek tah iku jenenge sayyatinun minnal si. Nah, saya tuh minat jenis, ketok, rek, ya. ketok. Ngono, rek, ngecak elek. Biaya kanggo elek-elek Indonesia ngerusak lagi, enggak rek. Milyar, triliunan, Dirusak ambek sabu, nak. Dirusak sampai apa? Ya, apa bisa nih Indonesia iki gagal? Di-di-pek, no, di apa, emang? Sabu. pinter opetung pinter nek nek sabu ya po eh? rusak. rusak wis rusak wis cara saiki kon niku ngelompok Lang masih profesor doktor Feli Lang wis Akhire lolo no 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 yaitu aliran keras. Iku panci ganggung ngerusak Indonesia. Biayane gede aliran keras iki blok jelang gaul. Blok jelang gaul. Iku biayane gedhe. Iku wong sabu yo nyambut gawe ngerusak Indonesia, la wong aliran keras yo nyambut gawe ngerusak Indonesia. Iku nyambut gawena paham maknane. kok semerep ya, tak konono bersangkutan cak, oleh duit biro cak nah, nengke kepingin lo tak kono yang bersangkutan paham ya oh, no, ku nyambut gay, duduk berjuang nak paham mak kono sanis nombor bukan, iku nyambut ngerusak masyarakat Indo nyambut gai iku Yo oh, ana dhuwi. Eh. Masih demo-demo yo nyambut. Samel ana oleh dhuwit rek. Ngale sangu rek. Iyo mari kono kon sing nglakoni njen. Yo ro ha njen ya. Ha iki kareng gangge ngene iki. Eh kare nyekel iki kono. Ngale sangu rek. Lho ya ngge ngene iki demo ngale sangu rek. Ya omeng. kata koni arek kini oh no kata koni oleh pira le miten manusuk oh boleh miten manusuk miten iku rongatus nusuk separuh oleh rongatus seket pira le pira ya, bahasa rapi ya borek miten bawa manusuk ya iya nyusuk tanusuk begitu Aduh. Jeneng bersangkutan tak takone. Aku njaluk orek separuh-separuh rek. Mok ya rek. Oleh 250 tak njaluk yae yo. Tek ro rasane sae ya apa sih rasane duit demo iku? Enak, enak apa enggak? Ngono lho rek karo kuwi ya. Guri apa gak enak. Iku ana dhuwit enak. Lah rek ya. ini ku jenenge nyambut. Ah ya Allah. Oh. Ono sangune rek. Lho nyang aku aku ngene ya apa katene. Iki nek ya opo oh. arep. Sopo asaiton setan baine antaraning ingsun wa baina ikhwati dulur ingsun. Inna rabbi setune pengeran ingsun. Iku latifun banget Walasi Yasa ungar pakan soporop Inau setuni rob Huwa ya rob Iku al-ali mudat kang werui, Bihol kihi kelawan makhluki Allah Al-khaki mutur bijaksana Fisun ihi in dalam kegawaiannya Allah al